Lho diteleh kene karo buke. Aku mi. Kene lho tak kandhani. Nyapa? Kowe iki moh ki ngopo? Kurang akeh. Kurang akeh. Iki wis akeh lho. Iki Piro? tulisane tontonen. Piro? Iki tulisane piro? 100. 100. Iki piro? 100. Wis piro? 200. 200. Iki piro? 100. 100. Iki piro? 100. Totale wis piro? 400. 400 tambah iki neh. Iki 100. iki 100. 200 berarti mau 400 karo 600. 600. Iki 100. 100 iki 100. Jadi totale kabeh 800. 800. Iki oke. Dewi guru ndi lho wi ngono kuwi? Ya ampun. Kok guru ndi piye? Lho kowe mau. Iki Sing ngitung sapa? Sing ngitung sapa? Aku. Kowe lah ya. Iki mau duwite kabeh iki 800. Ngawur. Lho piye? Iki lho ana tulisane 100.000 rupiah. Iya. Iki duduk dolar. Heh? Iki uang rupiah Indonesia lek 100 ki apa enggak 100 ora nek 800 diitung ngene. Carane ngene negara ya ora enek pajak lho. Semau sing kalian. ngitung sapa? Aku. Lah iya kok kowe iki ora percaya karo utunganmu dhewe. Loh, Lah mau sing ngitung ya kowe dhewe lho. loh, tapi iki kan 2 lembar. Nek sak lembar ki regane 100.000. Lah iya iki ra 100.000. Iki piro? 100. Iki 100. wis piro? 200. Iki 100. iki 100. Berarti kabeh piro? 400. Lah iya 400. Tambah 800 malih, Bu. Ben pas ae. Iki kuwi diparingi. Iki ngene iki to. Iki apa jenenge? Duit. Duit. Heeh. Sapi unine piye? Hah? Sapi unine piye? Ora gelem, Bu, pun jenengan pek mawon. Moh ngoten. Gelem. Lho, Jane sapi kok merem-merem sapi balene unine piye? gelem. Ora enek sapi. Enek oh sapine aku wae. Wes Aja. ngapa? Aja ning kono. Dene ndi? Kene. Kuwi lho, ge es krim. Lho, ge es krim. Nggih, es, Bu. Matur sembah nuwun. Nggih, terima kasih. Ayo Mi, nyanyi Mi. Kowe mangan es. Heeh, sama nyanyi ya. Badhe penamen kowe gur arep mangan es. Ayo nyanyi. Enak ra? Enak. Enak ya. Enak. Barengan ya. Ayo mangan ya. Anu iki diblong ae iki. Piye? Rasa nyanyi. Lah piye? Mulai wis lunas ya kok. Berarti ki awake dhewe niki nek wis lunas. Heeh. Ki nek kene gur nyar utang. Gur Kok nyar iso? utang. Lah mbok iki ra utang ta asline. Loh, Ki jatahe nyar utang. wis lunas kan penting aku wis teko wis nyanyi. Barep nyanyi pirang lagu kan ora enak hitungane. No? Heeh. Anakku limbuk ndak aturi ya kuwi, sepisan ya kuwi ngucapake puja lan puji syukur kang jero. Nggih. Ya kuwi konjuk marang Gusti kang murbeng dumadi Tuhan yang Maha Esa, Yuwang Widiwasa. Nggih. Sing wis malembarke berkah kang sarta kenikmatane. Wo ngono ya, Mak. Iya. Becik nikmat sehat, becik nikmat sempat, becik nikmat iman. Heeh. Mokal tanpa nikmating pangeran awake dhewe bisa manunggal kang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki. Oh, iya ya, Mak. Iya, Nduk. Alhamdulillah. Bengi iki wis kelakon sowan iki ana laladan ngendi, Yung? Iki awake dhewe nampa dawuh dinuta karo para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Desa Ngampel Kecamatan Papar Kediri. Iya. Ya kuwi kon ngestreni para warga masyarakat Ngampel. Heeh, anggone kagungan kersa ya kuwi bersih desa. Oh, bersih desa. Iya. Bersih desa utawa tembung liyane sedekah bumi no. Oh, sedekah bumi. Heeh. Maneka warna sing dadi jenenge. Heeh. Ana sing ngarani bersih desa, sedekah bumi, nyadran, heeh. Ana sing ngarani rasulan, heeh. Yen daerah lor ana sing ngarani manganan, heeh. Ning pada intinya sama no, pada intinya sama. Heeh. Ya kuwi ucapan dan ungkapan. Ucapan serta ungkapan. Heeh. Ucapan serta ungkapane warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Ngampel. Heeh. Awit sedaya berkah kenikmatane sing wis diparingke kelawan Gusti Allah, Gusti Subhanallah
Gusti Allah Subhanahu wa taala sing wis diparingake marang sumrambahe para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Desa Ngampel Kecamatan Papar. Wo ngono ya, Mak. Alhamdulillah ya. Nyukuri kenikmataning pangeran, nyukuri berkah nikmating Gusti Allah. Kuwi wajib ditengenake kuwi perkara sing baku no. Oh ngono ya, Mak. Dasare taun iki awake dhewe sing marak sowan, awake dhewe sing ketiban sampur, kinen atur lelipur menghibur para warga masyarakat. Iya. Adat saben sing sowan ana ing kene iki dalang-dalang senior. Oh ngono, dalang-dalang senior, dalang-dalang sing wis ya wis kulino ana ing dunia pedalangan, tegese para senior sak dhuwure awake dhewe. Iya, ning iki ganti warna, ganti suasana. Oh taun iki. Iya. Alhamdulillah. Ternyatane adicara bengi iki nak, adicara bengi iki iki uga acara puncak. Oh, acara puncak. Sak rampunge wingi wis kagelar pengajian kang sarta selawatan. Iya. Disambung mau esuk uga ana jalan sehat kang sarta orkes. Iya. Lah iki acara puncake ya kuwi pagelaran wayang kulit. Wo ngono. Iya. Dadi agamane kecekel, pengajian selawate ana ning budayane ora ditinggal, gelar-gelir gantung gong enekke wayangan. Agamane kecekel, budayane ora ditinggal. Wo ngono ya, Mak. Iya. Ternyatane para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Desa Ngampel, iya, wis mempunyai pedoman kok no. Pedoman. Iya, dengan agama hidup ini akan terarah, dengan ilmu hidup akan mudah, dengan seni dan budaya hidup akan terasa lebih indah. Wah, ngono ya, Mak. Iya. Wah, ngestoke dawuhmu, Mak. Ora lali nok, piye? Ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan, terima kasih yang sangat banyak. Kunjuk sapa wae, Mak. Ingkang ongkos tunggal nuwun inggih punika kunjuk pepunden kula ingkang winengku kinurmatan Bapak Lurah utawi Bapak Kepala Desa. Iya. Nuwun inggih punika Bapak Haji Kolaif. Oh, ngono pepundene awake dhewe. Iya. Ingkang sampun kersa nyambung paseduluran ing antaranipun kula sak kanca kalian keluarga besar ingkang lenggah wonten ing Ngampel. Oh iya, iya ya, Mak. Sumrambahipun sapa? Bapak Ketua Panitia. Sapa? Pak Amin Tohari. Oh, Bapak Ketua Panitia. Mudin no. Oh iya. Mudine ya. Kang sarta sumrambahipun. Iya. Bapak Wakil Ketua Panitia. Sapa? Pak Wo Slamet Riyadi. Wah, iya, sing jagongi awake dhewe mau sore. Oh, ngono. Ana ing pondokan, ana ing transit, jagongi awake dhewe. Alhamdulillah, ya. Luar biasa. Mau sore wis dijagongi kelawan Pak Wo, Pak Wakil Ketua, Pak Slamet Riyadi karo Pak Joko Boyo. Wah, ya. Alhamdulillah. Sowan komplit yo, Mak. Sowan komplit kanca-kanca saka Sanggar Seni Astabrata Mijil saka Kota Angin, Kadipaten Nganjuk. Wah iya, ngaturke panuwun yo, Mak. Lan uga ora lali lho, Nok. Piye? Aja mung ngaturke panuwun marang para panitia, ning uga ngaturke panuwun sumrambahe marang seluruh warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Desa Ngampel. Oh ngono, Hebat luar biasa senadyan awake dhewe lagi pisan ji iki sowan ana ing kene. Nanging antusias kang sarta apresiasine para warga masyarakat kena diacongi jempol 2. Wo ngono ya, Mak. Iya. Alhamdulillah. Iki sowan komplit kanca-kanca saka Sanggar Seni Astabrata. Ya, wayang gamelan gawa tekan omah, son kontrol. Iya. Dasare panggonane ya Bawira, Jembar. Ning lapangan kok. Wah, disembadani, disumbutke ya, Mak. Iya. Alhamdulillahirabbil alamin. Dasare iki ya ora mung mengeti adicara bersih desa utawa sedekah bumi no. Oh, ora. Ning iki ibaratnya menyelam sambil minum air, sekali dayung 2 pulau terlampaui. Apa sakliyane bersih desa. Ning uga adicara menyongsong ya kuwi bulan kemerdekaan 17 Agustus. Iki sasine, sasi Agustus bulan kemerdekaan. Wah,
Wah, luar biasa mula dirupian-rupianke ya, Mak. Heeh. Aku wis matur bolak-balik no, piye. Yen adicara bersih desa kok dibarengke karo acara Agustusan ki ibarate tumbuh oleh tutup. Oh ngono, mergo sak tema no, sak tema. Temane ya kuwi persatuan dan kesatuan. Ya, bersih desa kuwi ya ngajari tentang guyub rukun, gotong royong, piye tetanggan sing apik, sing ora tau kumpul karo tanggane dadi kumpul karo tanggane. Agustusan ya ngono, mempelajari tentang guyub rukun, gotong royong, persatuan dan kesatuan. Ya. Awake dhewe mbiyen ora melok berjuang, ora melok memerdekakan negara iki. Iya, wis dimerdekakan oleh para pahlawan, para kusuma bangsa. Iya, direwangi totoh ludira, kurban nyawa jiwa raga, kanggo mardekake bumine NKRI Negara Kesatuan Republik Indonesia. Iya. Ning ayo awake dhewe sing dadi generasi penerus, piye carane anggone awake dhewe mengisi kemerdekaan sak rampunge negara iki wis merdeka. Wo ngono ya, Mak. Alhamdulillah patut sinudarsana lan patut kanggo tepa palupi. Warga masyarakat kang mapan ana ing desa ngampel patut dicontoh guyub rukune ya, Mak. Wah, tenan kok, Nak. Ibarate kaya sapuduk kae, sapuduk. Sapuduk kae yen sapune nggur siji, ora iso kanggo ngresiki regetan. Iya. Ning yen sapune akeh kena kanggo ngrampungi perkara, kena kanggo ngresiki regetan. Wah, ngono ya, Mak. Kuwi filosofine persatuan dan kesatuan. Alhamdulillah. Ya, mula didongakne ya, Mak. Didongakne, Nduk. Biyung donga apa kanggo para warga masyarakat ingkang mapan ana ing Desa Ngampel kang wis kasembadan ngadani adicara bersih desa lan ngiras-ngirus menyongsong bulan kemerdekaan iki, Mak. Dongaku banyu mili no, banyu mili. Ya. Muga-muga sak rampunge adicara bersih desa kang sarta Agustusan, Desa Ngampel kene dadi desa sing baldatun thayyibatun warupun ghafur. Amin. Gemah ripah loh jinawi karta tata turaharja. Iya. Dadi desa sing murah sandang kelawan pangan, cinaketok ing kamulyan adoh saka bencana alam. Allahumma amin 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 ya rabbal alamin. Eman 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 eman
Selain adicara bersih desa, Kang Sarto mengeti bulan kemerdekaan NKRI Negara Kesatuan Republik Indonesia, ya. Iki uga isih keduman sasine ana ing wulan Sura. Senadyan sasi Sura mentek, ya ning iki isih kejatah no. Oh ngono. Dasare sasi Sura utawa ana ing agama Islam bulan Muharram. Iki sinebut sasi sing mulia. Oh ngono. Sasi sing apik, sasi sing becik. Oh ngono. Bulan yang penuh kemuliaan serta ampunan. Oh ngono. Dadi warga ana ing Ampel, iki lek-lekan tirakatan ketoke seneng-seneng kita hiburan ning nirakati desane. Wo ngono. Ing lair rangudi karya, ing batin hangesti Gusti. Iya. Ngono ya, Mak. Ana ing bulan Sura kuwi akeh peristiwa-peristiwa ya kuwi para rasul Kang sarta para nabi. Ya ana nepati ana ing bulan Muharram, contone Nabi Adam karo Ibu Hawa ya kuwi ketemu ya kuwi ana ing sasi Sura. Oh ngono. Nabi Nuh slamet saka pangamuking banjir bandang uga ana ing wulan Sura. Oh iya. Terus Nabi Musa kali saka pengancami Raja Firaun lan nyabrang Laut Merah sarana ngebokake tongkate uga ana ing sasi Sura. Oh ngono ya, Mak. Ya. Nabi Yunus slamet saka wetenge iwak paus uga ana ing sasi Sura. Nabi Ibrahim kalis diobong dening Raja Namrud uga ana ing sasi Sura. Wo ngono ya, Mak. Mula sasi Sura iki karo wong Jawa dianggep sasi sing apik, dianggep sasi sing becik. Wo, diakeh-akehi lek tirakat, diakeh-akehi lek prihatin. Alhamdulillah. Pagelaran malam hari ini, Nok, piye? Juga disiarkan langsung lumantar live streaming. Ya, channel YouTube Asta Brata Media, channel awake dhewe. Dadi ora ngemungke sing ana lokasi sing kepareng rawuh, sing kepareng mirsani awake dhewe, ning uga sing lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Ikut ya kuwi memeriahkan para warga desa ana ing Ngampel anggone duwe gawe ya kuwi bersih desa. Wah ya. Iki tak pantau ana kurang luwih 3000 pasang mata. Wo, ikut ya kuwi andil ya kuwi melu ndongake para warga desa ana ing Ngampel anggone duwe gawe bersih desa Kang Sarto Agustusan. Iya, Duk. Wah ya. Iya ya, Mak. Iya. Alhamdulillah. Iya. Yo kanggo apa kuwi sadurunge ngaturi para bintang tamu, luwih dhisik kanggo mukadimah ngaturke lagu-lagu yang bernafaskan perjuangan, bernafaskan nasionalisme. Wo ngono, lagu-lagu kemerdekaan. Wo diaturke luwih dhisik. Ya, kanggo gugah rasa patriotisme, rasa nasionalisme. Wo ngono ya, Mak. Iya. Alhamdulillah. Diwiwiti saka lancaran 45. Lancaran 45. Ya. Iki anggitan utawa karyane sing nulis Bung Karno, presiden kita pertama. Lah sing aransemen ya kuwi Ki Narto Sabdo, kiyaine Semarang, senior dalang. Iya, iya, Mak. Lancaran 45 2 kali, dibacutke lagu-lagu perjuangan. Wah ngono, Mak. Karep ben diracik nih karo kanca-kanca sanggar seni Asta Brata. Maka buka saka tenor. Yuk, lancaran 45 bablas lagu-lagu perjuangan. Dados. Ada
Sekali lagi. Merdeka, merdeka, merdeka. Masyarakat merdeka. Negara kita wis merdeka, ada dasar Pancasila. Dumadi kalane sampeyan, ditulis Agustus sing menuju tahun 1945. Rambate ratrayu, Wes Baris, rambate ratrayu, wes Baris, berpandang bareng maju, Rambate ratrayu. Merdeka, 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 bumi kailanku. Merdeka, 12 lagu perjuangan. Yo. masyarakat merdeka. Agustus tahun 45, itulah hari kemerdekaan kita. Hari
Wis katur. Yo nak. Iki adewe sowan rene ora ijen. Ning uga nganti kadang bintang tamu sapa? Mas Dwojo ya kuwi Mas Joklitik karo Mas Joklutuk. Oh ngono. Katuran minggah ana ing pepanggungan ikut andil meriahke ngregengke kahanan bengi iki. Monggo Mas Tris aracekno. Oh ngono. Monggo Mas Jok katuran minggah wonten ing pepanggungan. Celorot. Tutu klambi anyar sing neng jero lemariku nanging bojo anyar sing mbok pamer keneng aku tutu wangi mawar sing tasawang neng mripatku nanging kowe lali nglarani wong kaya aku ning apa seneng aku iya mung gawe laraku pamer dalang anyar ning ngarepku yo Den Mas Akbar yo Oke Mas. Matur nuwun. Alhamdulillah dalu menika saged sowan sareng Mas Akbar. Nggih Mas Jo. Piyayi wonten laladan pundi Mas? Ngampel. Ngampel niki kaya-kaya pun kaya sedulur. Ngaten nggih Mas. Antaraning sing putri kaya ibu, sing kakung kaya bapak. Alhamdulillah. Insyaallah dalu niki kula tinimbalan Mbah Lurah. Sapa kolep ya? Mbah Lurah sinten Pak? Mbah Kolaib. Mbah Kolaib. Wah. Mbah Lurah kolep iki lho. Kolep iki. Mbah Lurah Kolaib. Nggih. Insyaallah kondur saking Mekah Madinah dadosa kaji ingkang makbrur. Amin. Mugi-mugi pikantuk berkahipun Pak Haji Kolaib Ya. ing dalu menika kula kageret saged tindak utawi bidal wonten ing Mekah Madinah. Amin. Mengke yen Mas Akbar bidal Nggih. jenenge nek kokono aja nganti Gus Akbar utawa Haji Akbar. Lah napa Mas? Ganti Nggih. Haji Sokeh. Wah. Kok iso Haji Sokeh Mas Klidik? Mergo lehmu budal kaji ki sokongane wong akeh sak numbane kuwi. Hasil tanggapan. Nggih dilumpukke ngoten. Lah mengke kula nggih ngoten. Nggih. Pama bidal teng nggene Mekah Madinah minggah kaji jeneng kula nggih mboten Joklitik. Lho, lah Bajur, Kula ganti Haji Wetlan. kok iso Haji Wetlan Mas? Mergo entuke dhuwit saka dadi dagelan. Oh, Mula dipaske nggih. Mula ngeten iki Pak kami tua, Pak Carik yo aja nganti samar yen besok entuk ilham hidayah budal ning Mekah. Nggih. Jenenge ganti aja Carik kami tua. Lho, lah Bajur? Haji Wahyu. Haji Wahyu ki apa? Mergo sawahe wis payu. Ngono, dadi apa-apa kuwi digoleki. Nggih. Pama nek kene iki enek tukang borong pari. Nggih. Jenenge Pak Harto no. Heeh. Ganti aja Haji Harto. Kok iso? Ganti Haji Basri. Basri ki? Duwite leh nebasi pari. Oh, Haji Basri. Nggih. Bojone kluthuk sok diganti jenenge. Sapa? Aja jenenge saiki lak Naning Sulistyaning Warna. Sok diganti bojomu aja Hajah Naning. Lah Banjur? Hajah Mutmainah. Kok mutmainah Mas? Lah bojone kulino ngemut barang sing ra genah to, Mas. Piye Mas? Mas? Digoleki ngono kuwi. Maksudnya ngemut piye Mas Kluthuk? Mas iki ngemut barang sing ra genah ki biyen kulinane bojoku iki ngemut knalpot. Wong kok sembrono. Sembrono piye aku iki seneng ramu Mas Akbar. Kados pundi Mas Kluthuk? Terima kasih niki tambakan kula kalian jenengan. Lah iya. 5 tahun yang lalu Nggih. kula teng ngampel Nggih. dan pada malam hari ini saged kepanggih kalian panjenengan Alhamdulillah. lantaran Bapak Haji Lurah Kulaib. dan juga warga masyarakat. Ngampel. Ini suatu bukti bahwasannya warga masyarakat Ngampel tetap cinta terhadap budaya Indonesia. Amin. Tepuk Dan- tangan untuk masyarakat Ngampel. Luar biasa. Dan kemajuannya pesat, Pak. Majune kok ngerti pesat kok ngendi? Dari tahun 2019 Nggih. sampai tahun 2024 sekarang. Nggih. Biyen ki lapangan ora kaya ngene. Kok saged ngoten, Mas? Iya, tapi begitu 2024 ini fasilitas untuk memfasilitasi untuk memberi kenyamanan